push, go, jump, hop. Mereteli motornya, man. Ya Allah. Gila, Pak. Wah. Ya Allah. Pak E, alon Pak E. Belum tuwek, Pak E. Belum tuwek. Yuh. Go, Mas E. Jalurnya istimewa. Langsam ya. Yo, lurai langsung tancap gas. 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 Terus. Tok kresnelenge aja kok sawang ora kuwi 250 to. Wah enggak di sawang kresnelenge. Abang. Ai. Iya, jadi sawang kresnelenge ya. Ya Allah. Oke. Istimewa. Ayo Pak Gili. Bur apane 300 sak giling. Dalan kok sak manajerune gek watu tok ya angel diunggah ya. Nanti wong trail iki wong golekane dalan sing angel ngene iki lho. Level ae. Durae, lek keringet enggak. Ayo, Ajas. Ya, Imam. Mapet. Terus. Woi, lekas aku nih, rawa kau terus yo, yo. Sering. Lah. Sini tak paling. Yo berebat ya. Putar balik. Guling maling penak. Eh? Jajal bisa enggak iso mudun? Iya. Ganti gede-gede kan. Oh, ya wes. Yo malah penak. Leng, enggak nih, enggak, weh.
sekok anyar, Teng. Wah, sekok anyar. Sekok. Hei. Wah. Cing aning, cing. Cok. Aduh, ampun. Ini namanya Pak Nyambe, Pak Mude, Pak Gun. Ayo. Kok ya, Mbak? Abot, abot ayo. Kopling, enggak kuwi jane. Budi sampean, Bro. Supet, supet, angkatan supet. Yo. Oke. Yo. Masih aman. Bob, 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 les. Nah, rene lo, Pak. Rene lo. Nah. Karpu ngono. Ke samping. Ke samping, wong ke samping. Ke samping kono lo. Tarik ji. Lo, ji, lo, ji. Aji, tarik ji. Ayo terus. Kopling ji. Yo terus. Cul ya, buri cul. Balik lemu cul. Oke, Pak Mon, masih oke? Dekengane wong pusat iki ngene lho. Oke, oke. Buri sampean, Bro. Apoy. Langsung tambang kan? Iya. Tambang.
mesinnya mantep. Mesinnya mantep neng. Pak Watu, yo. Sing arep apa ana? Heh. Yo aja sing mburi lah. Sing arep. Sing mburi. Sing mburi nang ndi? Sing mburi parak ning kulon. Muamal abot. Nah, sing arep nang kene kan ndi? Nunggu tang waktu. Sing ngene iki. Pas sile. Pas sile. Iya, Pak Andi. Sing arep lho, parak no. Ngi ngi wo, sing arep. Wis tak contoni api lo yu kowe mang yu. Lha kok yo pancet ngono. Yu, beh, ora nyimak contone to kowe mang iki. Contoh loro-lorone yo api. Yo Pak Mon. Yo mesti kasi abah. Repoti pancet ta. Iki piye Pak Mon ngene iki bocah iki. Jam 8 tayang jam 8. Jam 8 tayang. Kali pas telu. Huy. Kulino. Kulino lek siji kuwi. Wah, waduh. Bareng ngarep umbulno yo. Jam 8 tayang, jam 8. Jam 8. Wis pokoke kowe sing video tok, Pak Mon bagian komentator. Jam 8 tayang, aja lali jam 8. Komentator, komentator. Waduh, waduh iki piye iki? Kurang lu. Seto. Sabar, sabar. Sabar. Pemain kok padakne kono. Dijagali. Are jagal banter. Nah, wes, pas. Geret, tanganku geret telur. Oke. Yo, ra geret yo, kok se panu. Oke, kok kok main ngopo yo? Ngakal dhisik yo. Ayo geret terus, Pak. Halo, makna lo, Jon. Kowe iki kok ki kono lho, penak. Ngene lho nyetir aku yo. Iki ora kena ugahne iki done. Yo. Apa kocok iki? Ora kena posisi. Kocoknya, kocoknya, kocoknya ngaji. Belum. Ora kena iki urip. Belum ngaceng-ngaceng yo. Ngaceng. Nah, yo ngene. Gelis ngono lho. Aduh, darat tenan. Yo. Yo, kira dolen ae. Yo. Pemain padaknya. Bes, nanti lo, bes. Berapa kilo jagang motor kurang aja jagang? Iya lo. Ini motor itu duduk rono. Eh? Yuk selamat selamat aja deh. Eh? Eh? Weh. Pak Bro hilang. Bes. Hilang. Nang tipes kowe iki. Pak Bro hilang. Kaya ngono kelem. Ayo. Astagfirullah. Hah? Astagfirullah. Bes, kowe nyanti lo. Weh. Nyanti wong iki. Ini Pak. Hah? Ya jal. Lah nek ayblane. Ya Allah. Kowe aja kono, Bes. Lah mungkin motore ning kene. Lah wonge ning kono kaib. Ora apa, Bes? Apa ke iwake? Glodok. Lek lele. Hah? Iki aneh, Pak Rone. Hah? Evakuasi Rone kae. 12 medun ya, Pak. Hah? Medun Rone. Ini gak sih? Iya, medun kae Rone kuwi, Pak. Kalen kuwi. Lah kuwi bekas sing liwat ngono. Alah, angel kuwi rukut. Hah? Kuwi sing utang. Tuk, sing utang. Sik.